B dupak. A, A, B terus lagi C. C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Weh. Kabeh ya anek Alah, kuncine. Mosok ya kangge wong omah-omah tok. Ora wong omah-omah tok. Lah apa? MC bareng kuncine ya mung ABC. MC protokol Protokol dalang manten. dalang manten ya cukup ABC. A yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. Pembukaan. Terus B, B. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. bageke. Terus C, Cukup sekian, terima kasih. lah kok cekak men. Cekak aos. Oh iya. Ngono kok jare kena kanggo patuladan iki lho. Nggih. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa iki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa iki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom iki mesti apik wong tuwa. Nggih to, Mas? Ayo mesti no, Lah. pengalaman hidup iki wis akeh kok. Lah dalah. Loh, Piye ora wis temoto atine. piye balen ana leh ngomong mau kok gak patek genah. Lho, wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh, mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas ta. Tenan yakin wis apik. Yakin. Kowe ngerti sengkuni. Tengkuni nek Mas Bayu paham nggih Mas Bayu? Ya ngerti sengkuni kok. Ngerti sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa. Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa itu endi? Tuwa sengkuni Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. apik pun. Ah. Iya ya Mas. Oh iya bener ya. Iya iya. Oh, Sik, Mas, nuwun sewu ya Mas. ya. Plongo. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit kene iki. Sing mbok nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom, contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa, kuwi piye rasane? Legi, Nek enom, sepet, pelem nek tuwa. Nek legi, nek enom, kecut. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundul kowe. Jadi panganan apa ae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. nek tak omongi. Apa? Bojomu neng omah tau kelan bung. Tau nyayur bung. Sik rada rono maksud. Ini lho ya Mas ya. Pelem ya. Pelem, Kuwi nek tuwa legi. legi, Nek enom, kecut, gedang nek tuwa, legi, nek enom, sepet, salak nek tuwa. legi, Nek enom, sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, hup aja mbok bantah. Jadi panganan apa ae nek tuwa Luwih enak tinimbang sing enom. tak takon aku. Takono. Bojomu neng omah tau nyayur bung ora? Tau kelanjangan bung ora? Ini lho ya Mas ya, pelem ya Mas ya. Ya Pelem pelem. kuwi nek tuwa legi. Legi, Tapi nek enom kecut. kecut, Gedang kuwi nek tuwa legi. legi, Nek enom Enom sepet. kecepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. panganan apa ae nek tuwa Enak tinimbang sing enom. sik aku tak takon. Bojomu neng omah tau kelan bung ora? Ini lho ya Mas, pelem ya Mas. Ngene nah, pelem nah. Yo. Ngenang ngene. Lah aku wong ngawi, aku wong geneng, jangan bong ya tahu to senenganku to kok. Tahu ya? Tahu. Ke sing nom apa sing tuwa? Jenenge bong anak pring ya sing enom. Kok gak sing tuwa ben enak ben nyocok cangkemmu. Wis ngene iki lho. Apa yang ngene iki. menungso kon mangan gedhek. Wong kok enak menungso kon mangan gedhek iki ya. Nuwun sewu nggih Mas Bayu nggih. Awakmu ki mbok ya aja kaya ngono. Sing mbok derekno ki Mas Bayu lho. Ki Bayu Aji Prasetyo ki dalang kondang saka Surakarta. Kowe iki tindak sapecak tembung saklimah muna-muni kudu sing sarwa ngati-ati. Tugas dalang ki ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang. Lah terus karepe Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. dalange abot. Abot. Abote dalang nggih endi apa ngangkati gamelan? Apa usung-usung gamelan? Apa nonton debok? Dalang teko kare lungguh karo hong ngene abot. Apik lambene iya. Ngone 80 lho ora entuk dinyang blas. Wis gambar kijing kok piye kok. Ngono lho. Ngene iki lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Telek bebek, kok sik nek omong aja waton jebles ae. Sampe dadi dalang apa? Lho genah abot to ya. Mripate melek tangane nyolahke wayang sikile